ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya para penonton, para pandhemen seni wonten ing tlatah Sitran Jerakah sakiwatenanipun sugeng ngawiyat malih sesarengan kalian warga seni Kuda Manunggal ingkang wonten ing sadalu punika ngawiyat sesarengan panjenengan sedaya wonten ing adicara halal bil halal. Tasih ngawiyat sarangan kalian Kang Sarno lan Ki Maela Sabrina. Wuyung sampun kapiyarsa saking rencang-rencang SPGM Junior. Oke, saking kanca-kanca Bambung CS. Langsung kiwala sumangga. Terus apa?